bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi padha tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung ngelos ora mikir cinta tak pasrah nek Gusti. The FIFA atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat sapa wong sing ora mangkel rasane kaya disergap siramu mat atine kecewa double kaya duweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi bola paling godolene bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi patut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung los ora mikir cinta tak pasrah nek Gusti. Kaya duweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi bola paling godolene bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi patut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung los ora mikir cinta tak pasrah nek Gusti. Bola paling godolenen bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi patut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung los ora mikir cinta tak pasrah nek Gusti kadung los ora mikir cinta tak pasrah nek Gusti. Swara angin sing ngaridu ati ngilingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke
pipi suara weruh senajan mung ngono ngimpi ngalemu ngalem ning dodoku tambah nono rasa kangen ning atiku ngalemu ngalem ning aku ben radem kesiram udane dalu
Sera.
Bagaikan langit dan bumi, aku dan engkau selamanya takkan pernah bisakan bersama. Sadarku siapa yang tak pantas untuk bersanding denganmu. Usaplah air matamu, relakan diriku. Bukan maksud hatiku untuk melukaimu, tapi karena tak ada restu dari orang tuamu. Setulus dalamnya rasa cintaku, tak cukup meyakinkan hati orang tuamu. Sadar derajat harta yang ku punya tak sebanding denganmu. Ikhlaskan, aku sudah ikhlaskan. Terima saja wanita yang dipilihkan. Biar ku simpan saja rasa ini di dasar hati.
baru rasa welase Mari jangget noreng dodo Mungelu moto ang bisa ngarani Action. Ayo latihan. Yo. Dadi. Latihan weh. 1, 2, 3, 4. Piye to iki sing tenanan lho nek Suara latihan. latihan. Gara-gara juragane ora tau ngupload, latihan do males-malesan. Latihan. Baleni sing tenanan nih. Wah, tuh waga. Sik. Piye to Mas? Juragan situ aja telepon. Dadi ana telepon, tak dung ana telepon. Tak dung saka juragane, tak dung. Assalamualaikum, Mbak. Oh nggih. Alhamdulillah, nggih, siap. Alhamdulillah. Juragane meh ngonten meneh. Dadi Suara konten iki ada. Yo latihan. Latihan sebentar ya. Aku tak nyanyi. Oke ya. Yo, sebuah lagu dari Darboy. Oke. Yo, 1, 2. Rasane kaya mangan lawuh sate asik tutane terus Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe Ojo sampean sing nyanyi assalamualaikum. Halo. Weh piye kabare iki? Aduh, pirang sasi iki wesan ya, gak ngonten-ngontenan iki. Ayo ngonten temenan. Temenan ya? Tenanan ya? Tenanan Ayo, baleni mau maneh? Langsung ngombe tahu ae. Ngombe kembang tahu, ayo. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu, tresnaku ro kowe, ra bakal tak medu.
DSA Record sama Sotik Mekah Letik DJ musik song audio profesional Asik. Sera OAOE Wes nasibe kudu koyo ngene duwe bojo kok ora tau ngapenake seneng muring ngomongane sengah kudu tak terima bojoku pancen kalah. Rasane ora karuan
spesialkan buat kalian semua yang ada di sini. Urip selagi ketipan minta